dalang ready rambute dawa iki ngono mesti akeh tumo. Awas le. Semangat pripun? Loh, iya ta, Den? Piye maksud kowe? Lah semangat pripun panjenengan ngungkung kakan-kane prepeak. Loh. Lah iya kowe ora ngerti kok. Angel musuh redim buleng iki. Loh. Sopo Rumasamu apa? Bang api, buleng. Lah ndek ngenane nyapa ora dibong pisan karo Nino. Loh. Lah kowe kan termasuk kowe dendamku sumat karo aku. Cerai sampean rencana arep dipateni kok. Loh, lah iso cepet ae. Amin. Aneh. Maksudnya ngeten lho cucange. Ple. Dalam. Wong kuwi kudu iso gawa rasa. Nggih. Saiki jamane wis 2024. 2024. Kowe kan wis adoh saka Banyuwangi tekan kene, kowe termasuk dagelan sing sip. Nom to? Nggih. Semangat. Serampat kaya ngene iki apa lho? Wow, pil lek guru ngomong ngono kuwi. Lah sampean apa iso? Lho. Serampat ngene iki ora ngomong ngono kuwi. Saged. Piye yo ndak blasno. Ngono yo mbok iso apa piye ngono. Kuwi pondasiku karo Dek Cil. Sombong dhisik dhewe le. Melarat Keri. Pikir buri. nuwun sewu. Sowan Plosorejo. Sowan Plosorejo acarane tasakuran Partai Nasdem kalian tasakuran Bapak Nur Hadi Ya. DPR RI kali Bapak Sumaji. Ya, ulang tahun Nasdem ke-13. Ke-13. Siji karo telu ditambah dadi Loh, papat lho. papat. Mulane aja sampe lali kiblat papat 5 pancer. Wah, ya ini awane dhuwur kowe. Dhuwur murite sapa? Wah, kiblat papat 5 pancer sing tegese loretan kidul kulon. Lah, ngoten niku. Niku kiblat papat 5 pancer. Napa mleh sing ngrawake Bapak Nur Hadi. Nur Hadi le. Nur. Ora gemer-gemer lho. Lho, mboten Lenggane kursi DPR. DPR RI. Ah.
Nur Hadi. Werdine paham ora? Lho saged no. Nur Hadi. Tegese? Nur itu adalah cahaya. Wah. Ha, itu adalah hadiah dari Tuhan yang Maha Esa. Dia pinter saiki. Layak wanir ning Blitar kowe. Kene kok padane. Ya. Di muga-muga Dimen Lestari Blitar dipimpin Bapak Nur Hadi sebagai DPR RI Kabua ke DPR RI yang mewakili Blitar dan sekitarnya. Tepuk tangan. Wah, jos tenan le. Niku Nur Hadi. Ya. Menyambung aspirasi masyarakat ing Kabupaten Blitar. Nggih. Ora liya Mas Sumaji. Iki piyayine seniman, Mas. Oh seniman. Wah, kagungan gamelan mayang. Gamelan wayang. Keporo arep belajar mayang barang. Ngantek tak setok, Mas. Nek sampean belajar dalang terus payu aku piye? Aku yo ngono. Lha sampean payu ora ya krungu ngono ae. Lho. Piye sae? Lha sampean nuwun sewu nggih to Bapak Sumaji. Loh, lah ngantek piye iki wis kontraktor terus arep dalang. Iki saiki gandeng dewan. Lah aku karo kowe mangan apa? Ya sesuk mben didadekne Pak Riyanto karo Kaji Beki. Edan, jos. Ngono kuwi lho sampean. Masuk, Kula masuk. nuwun sewu ten mriki mboten ijen. Lho, karo sapa? Murid kula no. Kowe nomi duwe murid. Lho kuwi ethek Abah Kirun. Wah. Kula nggawa anak-anak kula nak percil kali selengkem. Alah, ya teko cae. Alah teko. Wonge ya teko. Teko. Iya. Rene lecil. Weh, glelengmu. Cil. Maki. Lah kowe sesuk lakon geret-eretan ning ngarepan. Lagune. Karo nduk loro kae cili-cili kae. Biasa lagune genduk deno. Aku gak nyanyi gede tonggoku enggak. Lah itu lho. Loh, iki muridmu lho, Ple? Nggih, niki Ya Abah. iku waduh ya. Abah Cemple. Iya. Iki murid sing kaya Oh, jane udule awakmu iki bebruk. niku dulur kula saking Banyuwangi. Kula salah mriki daleme teng Serut. Sebabe kok adomo pundhut saka Banyuwangi Ning Serut ning Serut. kersane lah golek iwak sekeco. Iki kan teng Banyuwangi iki tukang golek iwak. Wilayah mriki niku pun luar biasa. Ra umum. Ra Saestu. umum, Sin. Niki wau sonten mulai sonten kula tingali son hirok. Ora. Ora. Son horek sampun menghorekkan wilayah Kademangan dan sekitarnya. Tak brewok. Awake dhewe mrika wonten Brewo Audio. Ya. Wonten LKI. Audio. Ya apa kuwi ra kenal waduh. Production. Wong ora paham aku Mas ngene lho. Kowe aja omong ae. Kowe ngerti? Sore mau. Brewo audio lu suara. Aku tenan aku nuwun sewu nggih Pak Bu. Kula niku jane kalih dalang niki satru ora iso omong-omongan. Niki kene kaya karo Pak Nur ya ditempukne ya dalang sitok iki. Delok to, wis rambute kaya debok. Ya kosok rambutnya kaya debok. Aku delok to, mbok rambut dalang iki mbok sing ireng terus di cat popi delok putih kaya debok senar. Tapi kan lho Pak Cil, Tunggu iki saat. mau enek pengumuman. Apa? Mane piye? Apa berita orang hilang. Tanya apa? Ciri-cirine mengke dipasang ke Videotron. Masalek wonten video napa fotone Oh, yang iki. hilang. Lah iki. Oh, iya. Fotone orang hilang. Iki. Niki. Dek niki. Oh iya. Fotone orang Kok hilang. japrut? Wih, fotone sapa to ki? Iki fotone sapa Kang? Niku lho fotone sinten iki? Wah, jam bence. Bence. Niku ki Kang Sindian lho. Endi? Ya kuwi. Iki tuwekane kaya ngene iki. tuwekane nom-nomane kaya ngono kok tuwekane. Jenengan seberap napa mboten? Kita buat yang beda. Oke. Pak Nur sampun ngendikan kalih kula. Matur Cak nuwun, Pak Percil. Nur. Matur nuwun Pak Nur. Sore wis aku. Sampun to? Don, aku- Niki luar biasa acara kala wingi ketoprak. Aku ora mojak. Lah jarene awakmu saiki bakul sego goreng. Nyambi cilok. Rumah saku. Lah sampean main dhewe. Oke. Kula ketoprakan. Terus niki dalu niki teng mriki. Nderekne Pak Nur. Panggah Pak Nur. Panggah Pak Nur kalih nderekne Bapak Riyanto. Riyanto. Kalih Jambul Biru. Pak wis sampang rawuh. Bapak sampun rawuh niki wae kalih kula nembe mawon mandhap saking Baghdad. Lah, badan Saka kono. Saking mriko kula mriki. Lah sampean mbok mampir to, Mas?
Omahmu ndi? Sampeyan iki suwi lho ora tau mampir ning omah. Ngendi? Lah nyebrang kali omahku lho. Lho. Idol apa ngalor? Kowe jane wong Blitar ora tau iki diomongi angel ngono. Sing Omahku kono lho, monggalan ngono lho. Lho jare Kowe roh kajijan sepeda. Ro. Ngarepe Karo kuburan. kuburan ning ngulon. Mari kono nek kajijan sepeda ning omah. Sampeyan lak ning omahku tutup ndok kok kajijan ben diantem pelek siramu. Masa ngono to. Perjanjian untuk malam ini kita dadi siji. Lah kok aja gelung. Lah Mas yo satru sing penting tetep nyawiji. Nyawiji. Kula niku saestu ngeten iki beteke napa kersane wayang Rembaka. Son-sonan Yuri-uri. diuri-uri. Tetep padha Jaranan. Jaranan yo. Jaranan siang wau Tetep mlaku. kowe lara wong budaya ora mungkin gawe acara kaya ngene iki. Leres. Beteke apa percil bengi iki ning kene Mergo yo awak dhewe iki nguri-uri kabudayan sinarengan nyapa to? libur. Yo ngomong Mas awak dhewe iki jadwale sesasi iku 34. Sing ngomong sapa? Apa koclok tanggalan pal telu siji. Tentem. Ora Umuk mbojone menemen lho. Lah sementing engkres riyen masalah marat mburi. ya ngene lho Sin, Bapak Sinta. Masa Bapak Sinta. Anyar iki. Anyar. Niki lak jenengan ngertos. Selentem iki niki daleme asline lak Rembang Jawa Tengah. Kula. Tapi sakniki teng Blitar. Sakniki domisili teng Blitar mamune, Ndre. Omahku kene lho. Gogo desa. Gogo desa. Gogo desa ngadi. Ngade. Ya nggawa bojone rene. Gowo bojone mbendina tukang. Lah nyapa mau gawa iki? Mas, aja. Hei, aja mong. akhirnya kan tukaran. Ki apa kowe iki Rembang rene? Lah apa rumah samu Blitar anane wedokan kocok kowe. Lah pripun wong kono sing melu terus gara-gara konangan pisan ngono. Konangan omong-omong. Mang mula kuwi le nyambut gawe iki bojo aja dijak. Loh, nah iki jelas gak takjak Mas sindene mening-mening kok. Lah iya, bojo wis cukup ning omah turu di rumah, mulih kei dhuwit plek selesai. Contoh kaya aku. Lho, Asli. bojoku melok tenggo. Lho, contoh kudu bojo dijak. Ngomong ayo. Jare bojo aja dijak. Sing penting ning omah turu plek dhuwit ngono jare. Sumbono ora omong lek bojoku enak. Lah nyapa iki lho. Bojo iku kudu dijak. Ora. Bojo iku lak kadokan Ki apa? Bojo tanggapan dijak. Lah ora apa? Lah aku wani le. Bojo ki apa dijak ben ning omah. Ora fungsi. Iki lho. Aku no sayang karo istri. Nah, jare sing penting dhuwit plek. Terus bojo ora usah dijak awak dhewe iki. Aku tenan aku wis Nyambut gawe ben bebas. Pokoknya awakmu wis tak omongi to. Omah iki tenan. Sementing bojo diusahakan merias diri. Ora. Alah bojo ben tuku-tuku dhewe mekat dhewe sementing ngene dhuwit plek separo ngono. Rias diri apa bojomu lek esuk kaya gedruwo manak. Kancane kedah. Nah isu dasteran aja. Lah niki lho teng griyang niku yo masak nyapu ngepel niki. Sapa sing ngomong? Awakmu. Aku lho sebagai laki-laki. Aku paling lak bojoku ngepel, aku sing isa-isa. Kowe iki dalang iki combe kowe iki rumah saya. Alah. Kowe ora kok combe, nyata. Apa umum dagelan kondang. Waduh etan kulon lor kidul. Apa eneh dagelan mbah kanthong sing wedok. Nah, leres niku. Nih, Padahal ngono lho, Dik. ning jaba kuwi pimpinan guyon maton. Wah. Sebagai ketua guyon maton ning omah tuk karo Drama Asoka. drama soka guyon maton percil Kae percil drama Asoka. drama soka. Ngono pamer barang rek kae. Aja omong ae. Aja ngono to, Kang. Iki lho mumpung bojomu ning Kowe kene. kok ngerti kowe lak aku mulai sampai ditukari praya Lho kono. pacar. Suatu rumah tangga untuk bertengkar itu bumbune. Kuwi nyatane. Wong apa? Wong nyatane. Awakmu sering ngomongi aku. Pendak. Kudune tukaran ngono tem ngono. Ngono. Apa pendak tanggapan karo aku Dek? Kang ki apa? Dene ora tau tak jak. Ki apa? Wong apa ora kaya biyen. Napa ngomong ngoten? Dene biyen ana awakmu ngono karo saiki. Kalih ngomong kalih kula nggih ngoten Lah sami. isu ing Acara dalu niki dilanjutaken sulapan. Sulapan opo? Arep mbok tengket kuwi mati. Jonesuan. Wong tumbak tucukan. Ora dem. Iki acarane iki Pak Nur kuwi lho. Iya. Matur Nur nuwun. itu adalah cahaya. Oke. Seorang istri itu juga cahaya. Alah cahaya apa istri cahaya? Lah
Cahaya ya cahaya, istri yo istri ya. Biyen ketok apa saiki ketok apa saiki. Oh, berarti istrimu Nur. Ana liyane neh, istrimu Cahaya. Ngapa Sapa sing Cahaya? bojomu Deni ora Nur. Napa kok Cahaya? Apa kok Nur gawe cahaya? Lan. Eh, Kowe mulya tak tutukne ceritane iki. lha iso dalan. Ayo, wani ya. Yang awakmu oh kancane pinter kok. Oh, kowe Lagi apa kok jejak prok prok prok. Dalang kondang iki. Ngono. lha apa timbang awakmu? Genduk Dena. Santri lulusan pondok. Dena apa jarene sugih das terlekoh. Dalang iki piye to, Pak? Piye iki, Pak? Piye iki? Ora iso. Nyek sampean lho. Aku pokoknya karo dalang iki ora iso menjadi satu. Umpamane aku lengo, dhek banyu, Upama aku ki kucing kowe grek. Lah aku dibacok, aku kire. Umpamane aku sapi ceng kowe teleke. Wis. Lho iki lho padha no. Dilokne, Pak. Maksud pokoknya ora iso awake dhewe. Maju sampean iki sampean dilokne lho. Sampean dilokne percel. Lah nyapa dilane ra lara mbok ben. Nyapa? Kowe iki tak ewangi. Lah ora sange wae kowe ngewangi awakmu dhewe ra iso ngewangi aku. Ngapa mendeli-mendeli kowe? Lho mataku kowe ngene iki. Mendeli kabeh. Lho apa kira kabeh? Lah ngapa ngene? Lho kowe kan basasi. Kowe ra ro to dalang iki lak mbiyen iki tenan ngomong ning omah, Cil. Urip kuwi omong karo kowe, Cil. Apa-apa karo kowe. Lah kok mara ning omah lah kok gawa Kutut kutut. sakurungane. Sakrungane. Iki tenan iki nuwun sewu. Niki mboten banyol nggih dalang tunggal niki. Litune nggih mboten ngeten iki. Ora enak ya? Ora enak. Aku sak go sak Blitar iki lho. Indonesia? Ora enak. Lah kok gawa kutut ning omah. Ya terus. Kutut dikene ning ndopo. Lah nyapa to, Kang? Lah tak kene kene lho mosok kowe ra seneng kutut. Ya wis. Dikene kono terus dikene video. Lah kok sesuke didol. Mbok didol karo wong kauman apa piye? Aku cetok ning kono. Mas Percil, lho sampean apa ora duwe dhuwit kok sampe kutute didol. Lah kok diakokne kututku to. Lho, lah ra takone kututmu apa mungkin payu 6 juta. Ngono kuwi ya ngono kuwi ya bojomu ngerti. Tak omongan nek kene lho ben ngerti bojomu. Nyapa? Nek kene ben ngerti bojomu. Lho iki bojoku tercinta. Kalah apa tercinta apa ngomong karo aku. Karo bojo kuwi wajib tukaran ngene iki lho. Iya itu namanya bumbu. Berarti padha karo kono. Heeh, aku jane ya tunggalan iki asline. Kang. Ade kan plek to. Gosek peto. Ade plek. Kowe aja ngono. Ora ngono, tak gemi sapa bengi iki, ora jelas aku. Engson. Engson. Engson apa? Ya ngene lho, serane pututku wis botol 6 juta. Loh, iki kok kurangane garek tak kei piro. Mati sapa. Kapok. Ora urusan lho, Cin. Lah kowe kok ngapusi aku. Loh, lah ora diapusi apa iso aku lah duit awakmu ora diapusi. Wong pajang go. Lah wong kutut lho aku ora ngerti apa-apa. Kutut lho aku meneh kauman. Lho, Cak Percil, apa wis butuh duit tenan to Cak kok kututmu didol karo ngek kutut. Lah kutute sapa to? Tuku gene Mas Redi. Mati, aku ora ngerti apa-apa kutut didol pinten 6 juta. Kamu kok tukune 250. Loh, lah jelas to. Kuwi berarti menungsa sing pinter ngono kuwi. Loh, lah berniaga. jual nama, Dek. Nah, berniaga. Jual nama. Lah api to jenenge percaya tak dol 6 juta. Iku label. Lah nek ngakone kutute ceplek, peyo. 350 lek ngenyang isuk subuh nang awan. Piye? Ngomong apa? Aja le. Aku ora trimo aku. Aja. Kowe padha gak ketoke aja. Sik. Rasane aku jalan piye? Ora aja. Nadanya C mayor. C. Apa nyanyi iki lho sindane sitok, apa nah. Wis enten bintang tamune kalih. Bintang tamu akeh iki kok. Iki artise cilik-cilik niki. Cilik-cilik kuwi ana sing cilik. Pakai sing wingking terus enten melih Aneh Mas. Niki benjing damel acara ngeten niki melih nggih Pak, nggih Bu nggih. Setuju? Setuju nggih? Setuju. Pak Nur, nggih acarane Pak Nur. Oke, lha niku Pak Nur pokoke ngacung. Lho karek Pak Erianto piye barang lho. Iya wis aman. Pokoke bersama Maryanto. Oh lek ngantek Pak E ora piye-piye sapa sampe ngurusi awake dhewe seniman Blitar. Ya iya no. Rongos lho, Dek. Mas, Iya. aku karo sampean iki tenan. Ora nek perubahan ya mah basa ae. Basa. Oh, tobruk. Iso. Iso nyanyi, Bu? Iso. Jare suarane entek. Penak. Sakit iki. Rasa
sayange Ya ora. Iki lho cah cilik, lah sing umur PAUD. Mosok Mas? Masa? Ya ora umur cel suarane cah cilik umur PAUD lho. Karena sering Ya ora mrene brewok ge nyuwepuk ngono. rasa sayange rasa sayange Las ndak percaya PAUD tok kene. PAUD. lihat dari jauh rasa sayange Isik bocah. Yamko yamko. Lho menek pansembuh kok sakmene. Ora percaya. Nggale Ya ya aja bengok-bengok. ora lo kondang metu lo genak kok kono ndelok nyapul. Kowe meneng ta sabar sik wong aja. Ditasi sing sabar. Penyanyi yo ngene iki. No, rasa kono. rasa sayange Sowan delok sak pinggir tak sakmene yo PAUD. Iki wong telu ya matane ora do nyawak kabeh. lihat dari jauh rasa sayange rasa sayange lihat dari jauh rasa sayange rasa sayange lihat dari jauh rasa Sayange. Iki. Lewat grab. Hah, iki lho parian sik. Lewat gaprang mampir ning kankap. Cakep. Iki lho iso le. Liwat gaprang mampir ning kok munyer to? Munyer. Gaprang. Lewat gaprang tukune, iku tukune kancap. Lewat gaprang mampir ning kancap, Apa? mangan sate. Ngombe kopi. Iya iya iya. iya bener Iki le tak kene tak. kan ini Tak kene aku sing Oke, aku sing. siap. Awakmu ge. iyalah Na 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 na. kembang mladi kembang turi kabeh siji ojo lali nomor siji Rizki mesti dadi Rasa sayange, rasa sayange lihat dari jauh Rasa sayange. Oke, Bos. Masuk. Mangan tahu cacahe 7. Bengung. Mangan tahu cacahe 7. Tak golek tak kene. Jambol biru kuwi idolaku. Cakep. Eneng botol campur duku Pak Rianto aku I love you. Rasa sayang. Rasa sayange. lihat dari Jauh rasa sayange. Parianku lho urung parian. Minggir Parianku urung. Kowe mau kleru kok. Lewat aku nadene iki lho sing rapate. Lewat gaprang mampir ning kankap. Lah iki lho. Ya. Mangan sate, ngombe kopi. Terus. Ayo wayang tetep ditanggap. Ya bener. Liyane ben tetep Lestari rasa sayang. Rasa sayange. lihat dari Jauh rasa sayange. Minggir sari nang pinggir kali. Iki ngono dalang ready. Mangan iwak ning kene mati. Dalang ready gampang ngapusi. Rasa sayang. Rasa sayange. lihat dari Jauh rasa sayange. Dalang ready rambutnya dawa. Iki ngono mesti akeh tumo. Seneng Pak Nur. bales bales Kita bales. lha apa kok gak aku pantun kono battle pantun kudune sampean gak terima dilokno terus Aku trimo bengi iki melok kono. sampean
dilokne tukang ngapusi yo ben, dalang tumonen yo ben, dalang gaplek yo ben. Oh alah, manut berarti sampean manut karo iki. Berarti nyanyi-nyanyi iso. Nadane G Garuda. Ayo, sampai ra iso nyanyi ditano. Manut lho ya. Manut ya. Iki wis kepariane iki. Kowe kene, telu. Ayo. Lagi 1 2 3. Ha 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 ho ha ha ho ha ho. 3 2 1 1. Ayo 3. Cah pinter pindah sing kono nggone iki didelok iso apa ora miki dikene tengah. Ayo 1 1 1. Aku gampang. Pinter. Pinter pindah sing kene menengok. Iki lho saya tahu sing dene urung wae. Ayo 1 1 1. Pinter. Pinter yogane kabeh ya ampun cang gandeng-gandeng. Ayo siji yo. Aku ngomong. Pinter. Tepuk tangannya mana untuk gamelan-gamelan luar biasa, sinden-sinden gamelan. Ayo. Aku. Iya. Suaramu lho. Pak, di komando niku tetep Kowe tak tahu apa lho. manut ora. Suaramu lho, Lang. Lah iya to. Kaya iki lho. Jajal sinden kabeh ya delok to. Dadi ngene iki enak. 1 1 1. Anggotane sampean lho saged kabeh. Suaramu iso. Ya, ngono lho. Kaya sigrah, kaya iki lho. Delok to, ayo. 1 1 1. Munggah. Ya bener. Munggah. Gedean. Ayo coba 3 2 Diwasne tangane niku lho, Pak. Pak manut dirijen, Pak. Angel iki, Pak. Manut dirijen tangane Manut komando ini kan latihan fokus. Kowe iki sio. Tak mau dhewe mesin. Lah, kenapa to? Yo sabar. Lah ra umum lah kono ora dagel aku wis dalang kok. Wong dalang kok dilake. Ki pedhaku nyuwara pangga kleru rene bener ya. Lesu. Lah ora ra umum. Lesu. Ora apa. Ngene lho, engko tak tumbasne lapis kukus ya. Lapis kukus. Lah ora nek bener kene ngene. Kok umum lho. Masalahe sampean iki swara-swara beda-beda karo bocah-bocah ngene. Kok nyuwara wole aku le. Ya jal swara kire iso wae. Jal swara kire pilih. Iso. Pinter. Swara kire. Ora saged ngel. Lah piye? Lah mau tak
kok. Swara apa iso? Najan to nyawaku bengi iki karo awakmu ning ya aja kirek to. Jare mantan. Jarene mantan. Apa, nyuwun apa? Suara kucing piye le? Lho. Oke. Lah aku wis kedas wong kuwi gawanmu. Rene. Kan apa? Rene. Pripun? Kucing cilik. Isik Anak. anak. Kirek. Kirek anak. Kirek wedok. Kirek lanang cetok kirek wedok. Gak, ancane kuwi ngene, ancane kuwi ya ngono kuwi ancane. Kuwi kan Ora tau weruh kirek lanang kirek wedok. wedok masalahe. Loh, lah kirek nangnya cetok wong karo kuwi. Pindahe cek kapan iki kok? Ora, ro. Kok moro-moro dadi Petro iki? Kripe gedang, kripe teles di jamatane rata. Nggih. Diladang, sumur diladang. Terima kasih. Mergo kahanan. No ora sadolanan iki no. Iki ora tak barne malah kejingan Kayak lho bos GM. Bos GM kae lho. Dong wis joge mana dong. Loh, iki kan wis gara-gara. Lah iki tak barne no, dilungkas no. Geger-geger kaya apa lho.